Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karaharjan tuwin karahayon awit saking sih wilasaning pangeran inggih Gusti ingkang Maha Kawasa, mugi tansah amberkahi lan ngayomi dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kula nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winengkuing pakurmatan, Bapak Forkom Pincam Kecamatan Tirtomoyo, Bapak Komite Sekolah, Bapak Ibu Dwijo SMP Negeri Setunggal Tirtomoyo, Bapak Ibu Wali Murid kelas 9 ingkang satuhu kinabekten, mboten kesupen para kanca kelas 9 ingkang bagya mulya. Amurwani atur pambuka sesorah kula ing kalenggahan punika langkung rumiyin keparenga kula nderekaken mangestungkara ngaturaken sembah puji kunjuk ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci, amrih suka lancar lampahipun adicara pelepasan siswa kelas 9 ing dinten punika. Bapak Ibu ingkang satuhu luhuring budi, kula minangka talang aturipun kanca-kanca kelas 9 ing ari kalenggahan punika badhe ngaturaken nyawiji raos pelepasan siswa kelas 9. Mboten kesupen selawat saha salam kita aturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sapangatipun dumateng kita wonten ing dinten akhir. Para rawuh ingkang bagya mulya, sepisan malih kula minangka talang aturipun siswa kelas 9 SMP Negeri Setunggal Tirtomoyo badhe matur dumateng para rawuh. Sepisan kula dalah siswa kelas 9 ngaturaken agunging panuwun awit saking kawelas asihipun keikhlasanipun Bapak Ibu guru ingkang sampun bimbing biyantu saha ngarahaken kula sedaya. Salajengipun kula lan sedaya kanca kelas 9 salebetipun dados siswa langsu kawruh wonten ing mriki anggadhahi kathah kalepatan nuwun inggih ingkang kasengaja dalah ingkang boten kasengaja kula nyuwun agunging pangapunten. Ingkang angka 3 dumateng para rayi kelas 7 lan 8, kula namung saged pesen mugi para rayi sak kalangkung sregep anggenipun sinau lan nindakaken punapa ingkang dados dawuhipun Bapak lan Ibu guru. Sampun ngantos badal lan mancasi dawuhipun. Lan kula nderek memuji mugi-mugi para rayi sageta sukses. Ingkang angka sekawan kula sakanca nyuwun pamit saking pawiyatan punika badhe nglajengaken lampah dhateng pawiyatan ingkang sakalangkung inggil, lan kula sakanca nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Bapak Ibu Dwijo, mugi-mugi saged kaijabah gegayuhan kita dening Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh
ingkang satuhu kinabekten mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken. Kula anglenggono tartamtu kewala taksih tebih saking kasampurnan pebuntaning matur waduk Gajah Mungkur Wonogiri wonten kalatur ing atur nyuwun pangsami sinaratan rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.